Bulan Mohon izin, nyuwun izin kangge para penonton sedaya, para sesepuh lan uga sederek seniman seniwati ingkang terusan seru selmu. Bocah kang den nyusul bidadari seniki siap ana ning ngadepane sampean. Perkara apa sing perlu dipaparaken sadurunge sira di banda dan jinang sejoreneng kurungan. Apa jewa? Pertama jaluk pandongane sampean sedaya, kaping loron jaluk salawat atanapi tambangan seikhlas lan sridone. Lan kaping telu yanipun jaluk disampurnakaken anawa malim. Masalah selawat wong kene loman dermawan kabeh, masalah pendonga wong kene ahli ibadah kabeh. Mangga nok ditalini nok. Ya wis ayo. Spesial kangge Bapak Rinto bareng Ibu Yuli sekeluarga. Bila jam dalu kangge wong lamaran. Ayo kangge masyarakat Semarang. Wong lagi wetan lamun kula. Putra salam Dharma. Cilik sampai dewasa, durung wujud wong tua. Jare omongin tangga Bapak Rinto, kulaku masih Bapak Rinto, Ibu Yuli. Aku bibi sipe, kakak dia si gue warung. Masuk teh botol yang kakak dia, kayak duduk tangan. Majikan sekolah.
Matur kesuwun kangge Yo. Ibu Karti majikan Ya. sepuh. Ya, alhamdulillah bocah kang den utus nyusuli bidadari saniki sampun wonten anak ing sajroning kurungan. Oh Rinto, maaf kami ngomongnya bahasa Jawa dulu ya. Sedurunge kurungan dibuka setitik kula harapan kanda terkait masalah sintren, karena sejatine kula seniman seniwati ingkang terus berpedeman teguh kelawan Tri Semara Bakti. Pertama juru pendidik, kaping loro juru penghibur, lan kaping telu yaniku juru penerang. Juru pendidik artinya mudah-mudahan tontonan kang kula suguhaken bisa jadi tuntunan. Kaping loro juru penghibur artinya mudah-mudahan tontonan kang kula suguhaken bisa gawe atine sampean rasa kena seneng lan bunga. Lan kaping telu yaniku juru penerang, lebakin kula dituntut anggoning nerangaken terkait masalah sintren, karena kula yakin mungkin sampean sering nonton sintren, tapi kula uga yakin sebagian durung weruh apa sih je maknane sintren, nang apa nak kurungane, nang apa bocah sing diutus nyusuli bidadari di banda ditalini sekujur badane. Pangapunten, maaf dudu kula sok minteri. Bismillahirrahmanirrahim. Aja salah pengucap. Bapak Ibu sederek sedaya, kurungan sing bentuknya bunderkin duweni makna artine perlambange dunia. Bocah kang ana ning sajroning kurungan maknane manusia kang urip ning sajroning bumi atanapi dunia. Terus apa je tali maknane? Tali sing ngiket ning sakujur badan duweni makna artine perlambang kesusahan atau kesulitan manusia urip ning alam dunia. Jadi kesimpulannya, tatkala manusia mengalami kesusahan atau kesulitan urip ning alam dunia, aja nyerah, bahkan aja sampai putus asa. Nanging kudu sabar, tawakal, ajak lalen dedongan jaluk karo Gusti Kang Maha Kuasa. Yakin lan percayalah, setiap kesulitan pasti bakal ketemu jalan keluar lan uga solusine. Begitupun kelawan sintren, walaupun bocah di banda dan jinang sajroning kurungan kang sesak tumpel kang peteng ribet, kelawan usaha dibarengi dedonga, insyaallah bisa jadi sintren kelawan tatanan busana ingkang sempurna.